iku ingkang luwih mulya mulya airate kejaba saking agama kita ingkang lingkalodo agama ya yen ora kersa bisa kena cobane manungsa ya iku bakal tumeka nanging kita ora ngerti kapan tumeka antara iloceng ingkang sami ora wa ingkang rawa mriki ane miwang sapa kita hormati miyasen nabi panutan Nabi Muhammad nabi kapungkasan ingkang penata para manungsa Islam ngajak kita supaya ngatoi dosa Siti hormatan dari mulai berjalan bangun dan berdiri kawan semua marilah kita mengatur kita menurut pemuda Islam media bakal tumeka dongeng kita yang kapan Amin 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 ya Allah Rabbal alamin amin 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 ya Allah Rabbal alamin amin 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 ya Allah Rabbal alamin amin ya Allah Rabbal alamin iman taman wong ayu ora sembayang Siti Fatimah luwe ayu yo sembayang iman teman wong bagus ora sembayang Nabi Yusuf luwe bagus yo sembayang iman taman wong sugih ora sembayang Nabi Sulaiman luwe sugih yo sembayang iman teman wong melarat ora sembayang Nabi Ayub luwe melarat yo sembayang tinggi gunung kampung Malayo sarung melingkar di pucuk tinggi sarang burung di puncak kayu saya melihat terlalu tinggi mendung-mendung menjahit sarung benangnya ikal jarumnya foto ganti turun sapa sing nani anono pemuda nama Islami ini negeri namanya Jawi kalau agami
Para sederek kita sedaya jalur estri anem lan tuwa mumpung urip ana ing donya limang waktu ya lakonono salatu wassalamu ala toha rasulillah salatu wassalamu ala yasin habibillah tawasal nabi bismillah wabil haqi rasulillah wa kulil mujahidilillah bi ahlil badri ya Allah. Para sederek kita sedaya jalar estri enom lan tuwa mumpung urip ana ing donya limang waktu ya lakonono eling ana dalane timbalane kang maha kuasa den wis teka rakono wakilan kelem ora bakal dipaksa disalini bakal Putih yen wis budal ora iso mulih tumpakane kereta Jawa roda papat rupa manungsa jujugane ana ing guwa tanpa bantalan tanpa koso omahe ora ana lawange turu dhewe ra ana kancane ditutupi ancang-ancang dicurug disiram kembang sing ujungi arang-arang pertandani yen imane kurang salatu salamu ala
Zaman akhir yo mas wis keren-keren lamun ibadah yo mas ojo mati leren zaman akhir jarine bumine goyah mergo umate sing akeh turuk sembayang zaman akhir yo kang akeh wong susah wong klekelan bangene urip sarwa mewah zaman akhir jarene akeh musibah mergo umate akeh sing durung ibadah zaman akhir jarene wis kiamat akeh wong sing lakune mung sarwa nikat rono rene akeh laknatan kedat mergo umate akeh sing durung sembayang zaman akhir rene zamane edan akeh wong kang nuruti bujuke setan kono kene pengurus sandang lan pangan ngati padha lali marang pangeran to elingo wong urip iku sedelo aja wegah aja sungkan yen kono poso yen ora poso iku akhire nelongso yo ayo lir ilir tandure wasu